Nah iya. Tindi ku perasa aku iku uyung pocong. Nang gini tuh lho sampe kunti. Kok iso lho gak ngono tak podo ya. Oh wakijan ya gak tau gelem jogo. Aduh ya akeh kok bae gak gelem jogo-jogo. Wakijan metol wae. Wis tak kleser nang pos kono ae ben awak kesel ngene wan. Sawat ngene rek. Duh, nomor kono kene kon war. Iya. Mari ini Joko aku. Lha kok petengan iki lha opo e? Mbok kesak itu lampune. Alah, mau cuma RW, RT apa? RT. Iya, RW kene iso kan tepang ngene wae Joko lampune mati. Sik tak jam piro iki? Loh, Wae Joko aku nang mburi. kok Joko takon? Wae Joko nang mburi iki. Opo metel ya ono wae Joko nang mburi nang kene. Lah ya iku. Seneni kok awi. Nyeng kira wis. Dan yo, heeh, nang mburi aku ya, sik ya. Iya ya. Oh, rek. Oh, masa Joko petengan ini awi. Sakjane Joko mek sopo sih awi ya ngono. Masuk aus Joko sedina ijenan sewengi. Anake wangi opo iki? Jangkrik deh emang. Jangkrik kon yo. Anu sandal iki. Iya.